Alah apa? Arep ngangge apa? Panjenengan nggih kok badhe nganu napa? Arep ngangge apa? Melambaikan tangan niku pripun maksudipun? Mik. Pripun? Mas. Nggih, pun kakang gedhe napa? Saiki wis tak buka kang. Heeh. Wis dibukake lho. Wis keterbuka. Ora kerasa apa awakmu ora kerasa? Ora kerasa. Kang Mas liramu adem ora to Kang Mas? Nggih, adem iki, Pak. Adem. Adem nek adem kuwi ngopo terusan? Wong kok ora peka. Nek dadi wong lanang ki mbok aku ya ngono kuwi to Kang Mas. Nek sing kene ki nyebut kaya ngono ki rak ya sing kono ki ge. Tembunge kepiye ngono lho? Sing endi? Sing kene lho, aku ngono lho Kang Mas. Iku Alman cemburu ya. Awakmu arep ngerti sing endi ngono kok ngematke apa ngematke bros? Bros. Iki. Boten, Pak. Aku ya dadi ngregel ya, Mas. Aku ngrungok. Iki ketoke sik Joko tenan lho, Mas. Joko. Sabar ya. Lelampahan kang kabel, Pak. Saya talu haras abyor sorot lintang ganggu madap tete sonyo Matya Ratri Lumrang gandaning pos Beto Ong Karang Giban Putiane ro sang tuco warom brengeng lir swaraning matu pranta manung sung sarining kembang Oh Witeng klapa jawa ta ing arsa ta Oh,
ya Ndruk, leren. Iki kok ora nganggo elun, kesuwen. Wis setengah telu kok tak nganggo tek-tek jilur, tek-tek jilur. Apa tengen jangan durepno lampune. Ya. Ayo direpon ding. Ayo apa ta? Apa ora? Men terus ke ibu-ibu arang gono wewe ku rasa suarep gendeng wewe ku duang budaya. Aku ke ya seniman Ndruk, ya gertai aku ke infeksi saluran laras. Wow. Nak bonang aku ampuh. Iya percaya. Bonangan ampuh ngantukan apa. Kan kebukiru malah tidode, no neng tak tumbra. Ayo. Angga, Bu. Siapa ya? Anu we, Mbak Wahyu Nur Triana. Apa iya? Aku kaget ketemu gitu. Apa? Aku omongan gitu, lho. Aku ndak tak dengangak ini. Wes. Apa? Lah sing tak jak omongan gitu, lho kok bros. Anu, sekeng pun tiba. Oh, nanti aku ndak tak munggah. Oh iya. Atam manjan atlet ki ngono kuwi. Ya, atlet ki dhuwur. Heeh. Atlet basket. Iya. Monggo Mbak Wahyu Nur Triana. Iya. Sisan Mbak Wahyu Nur Triana kon ngadeg Ndruk. Heeh. Kon nembang, heeh kon nembang. Ya, duet karo Kimpul. Ya. Heeh. Kon duet karo Kimpul, kon nembang Gubuk Asmara. Ya. Heeh. Mangga. Ngenjang Mbak Nur Triana. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang Mas Dan. Alhamdulillah sehat-sehat Mas Dan. Alhamdulillah, wis sehat pokoke waton apa atine seneng karo mesem guyu ki sehat terus. Amin. Alhamdulillah, jam terbangnya Mas Dan semakin melejit. Kaya pesawat. Kaya pesawat jam terbang. Lagi lek jam terbang pesawat. Pesawat. Ya, maksudnya jam tayang ngono lho, Gong. Wo, tak ora nek pesawat, niki anu nggih Mbak. Inggih pripun Mas Dan? Nembang duet kali Mas Kimpul. Mas Kimpul. Heeh. Iya. Cocok niki kula tak ngenomke. Heeh, ngenomke. Heeh. Ayo Bul, ngadeg Bul. Kakang Mas Kimpul. Iya. Monggo Kakang Mas. Menika sampun gagat enjang Kang Mas. Ayo ana sawerane iki Bul. Menapa panjenengan mboten kapang kalian kula to Kang Mas? Oh, ditakoki kowe arep gelar kepang karo aku ora? Kapang lho Mas Dan. Oh, kapang. Kapang niku kangen. Oh, kangen. Ya. Tak kira kepang. Ya. Terus kayak neng Gubuk Asmara gelar kepang. Ya. Kang gelar wet apa, Mas? Alah apa? Arep ngangge apa? Panjenengan nggih kok badhe nganu napa? Arep ngangge apa? Melambaikan tangan niku pripun maksudipun? Mek. Pripun? Pripun Mas Dan. Mbok aja basa Mbak Naro iki. Men-men romantis iki ya ora sah. Piye Kakang Mas? Kang Mas. Piye to Kang Mas? Mbok ya sampean ki ya ora kaya ngono kuwi to kok le madhepke aku ki kok ya ora patek-patek kaya metuk-metuk ngono lho Mas. Kang Mas. Piye diajeng ngono no. Yen mengkono. Gayane terus. Sasuwene iki. Sak suwene iki sliramu tak tinggal nyambut karya ana ing kono. Sliramu kuwi gegandengan karo sambung terus Yayi Pia.
Yo sejatine nek wong urip kuwi sing penting iso jemuglung. Lah kok iki aku tegese apa ya langsung jemuglung hubungane apa? Artine seru imbali. Ana sesambungane apa kuwi langsung jemuglung karo lek ngomong iki. Sedaya kemawon namung kanca. Kanca. Nek nyeluk diajeng ngono ben sedaya namung kanca. Yo ngoten iku. Yo kena nyeluk aku ki. Kayak iki kepiye? Sidane karo aku apa karo? Sampean mawon. Yo, iki tak kepiye? Yo, seniman kan fleksibel lho. Oh ngono. Iso ditekuk-tekuk. Tegese fleksibel. Iso ditekuk-tekuk ngono. Kipripun Mas Jah? Iso ditekuk-tekuk. Ayo nembang. Ayo anu kono sik jagongan sik no ben. Pun mau. Hah? Pun. Nang endi? Lewat sat. Konangan le. Sliramu kok ya keceplosan nek wis metu ki ora dingonoke meneh to ora di. Nek opo-opo ki nek kaya omongan ki nek wis metu ya ora dingane meneh. Mboten. Mau wis apa? Apa catatan ngono? Mboten kok. Karak. Enak kok. Awakmu kok boso karo aku pripun to, Mas? Yo saling menghargai, Pak. Pun katon wae Mas pripun. Ora kaya ngono kuwi lho. Lah kok malah gegel-gegel kaya ngono kok malah nyep kabeh awakmu kaya ngene iki piye to, Mas? Ngati-ati nek karo iki nek chattingan karo iki ngati-ati ku ujung-ujung sok ngirimi pap. Pap pripun? Pap foto tadi foto etok-etok ora reti. Ngono. Aku setahu ngirimi foto kene. Heeh. Kene langsung guys anu ganti profil putih. Putih. Diblokir kowe iki. Ngono. Boten-boten. Nggih, pun kakan gelem tak saiki wis tak buka kan. Heeh. Wis dibukake lho. Wis keterbuka. Ora kerasa po awakmu ora kerasa. Ora kerasa. Yo kadang. Kae lho ning HP-mu kae mau tak buka blokirane ngono. Ha. Enggak masih HP. Lah juga ngerti sandi kowe soalnya. Resiko e. Ngono. Gek di. Tak aku ngerti. Ya memu todol ngono tulisan. Yen mengkono nek awake dhewe do omong-omongan kaya ngono kae di. Dimireng di persani karo. Mboten sing genah. Nek cat langsung kulo delete. Oh. Aman nek di delete langsung. Delete. Delete. Lah terus delete. Iki kita tembungan roprak ki ora nganggo delete-delete ngono kuwi. Nggih pun Mas. Nembang gubuk kasmara. Nganggo bawa apa lho? Nganggo bawa. Kang Mas liramu adem ora to Kang Mas? Nggih, adem iki, Pak. Adem. Adem nek adem kuwi ngopo terusan? Wong kok ora peka. Nek dadi wong lanang ki ora kaya ngono kuwi to Kang Mas. Nek sing kene iki nyebut kaya ngono kuwi ra ya sing kono ki gek. Tembunge kepiye ngono lho? Sing endi? Sing kene lho, aku ngono lho Kang Mas. Nek Alvan cemburu ya. Awakmu arep ngerti sing endi ngono kok ngematke apa ngematke bros? Bros? Iki. Boten, Pak. Kadoan iki. Arep numbes. Kadoan. Boten. Iki ana saweran 200.000. 200.000, Mas Da. Ha iki nggo Mbak Nurtriana karo Mas Kimpul. Oh, nggih ngaturaken sembah nuwun, Mas Da. Ning nembang sik syaratine nembang sik Kimpul lho. Iya. Mbakne Mbak Nurtriana ora nembang ora apa-apa entuk saweran. Iya. Nek bawa kedah bawurin nggih. Kedah bawurin. Iya. Dibawani yo Kang Mas. Di parai nggih, Mbak. Kang Mas usahamu rak yo apik-apik wae to Kang Mas. Apa? Usahamu rak yo apik-apik wae. Angsal berkah Gusti. Ayo. Kok yo le serius banget. Nek nukoke putrane sampean ning iki dolanan kok digratisi. Ngono yo Mas Da. Ning sing mara sampean dhewe, kek rono ra nggawa apa-apa. Rono ra nggawa apa-apa. Ora nggawa apa-apa. Maksude ora nggawa apa-apa piye? Kuwi yo tunggale sing mara kek mulai go kala jono. Ning rak ya tegese iki. Ngono nggawa kalonjono. Boten niku. Kimpul kuwi karepe ngenten lho, Mbak. Nggih. Jenengan mriku, jenengan mriku ajeng digratisi dolanan. Ning syaraté mriku jenengan gur dhewe ora nganggo apa-apa. Ora nggo apa-apa, ora. Ki tegese ning entuk nggawa baju. Ora. Iso nggawa. Sing dikarepe Mas Yas kok ngomongke ora entuk nggo motor, dadi mlaku sekolah. Ora beda karep Mas ini kowe rono dhewe terus. Oh berarti nek ngono iki nganggo apa-apa. Iki Kang Mas Kimpul iki resik atine lho Kang anu Mas Dan iki. Sangka resike nganti membres. Lah niku kala wau Mas Dan ngendika ngaten kok le ngarteke. Ngarteke kalian Kang Mas Kimpul niku nggih tetep sae ngaten lho Mas Dan. Kimpul ki, ayo Kimpul ki sik tak takon. Kimpul tiang sae napa tiang sae Pak Bu?
Ampun medeni niku kaya wong dipametke lho. Kang Mas sampean kok ya manut wae to Kang Mas. Yo paling penak nek manut tadi. Ayo nembang pol, nembang. Ono to Kang. Sepinten Mas? Hayun apa Mas? Nene nono. Mosok serentrem. Nyingkar nyingkur. Piye balane balane? Kang Mas suaramu jan marai atiku iki. Dadi mak teratap ngono lho Kang. Mak teratap. Kelingan sing ora-ora lho Kang. Waduh waduh waduh. Bojomu delok lho iki. Kepiye? Bojomu delok iki. Ya ora apa-apa to Kang Mas. Lah wong ya bojoku ki ya duwe mripat ngono ya ora ento. Mers. Mbak Fia sing sabar ya. Bojomu tak silih. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane. Nyingkar nyingkur. Sabar Kang Mas. Apik suarane apik ya Mbak. Apik. Sae Mas De. Sae. Wah apik to. Nggih niki Kang Mas Kimpul menika multi talenta Mas De. Kaya bis. Kaya bis tatatatatatan. Lingsam. Weh. Aku ya dadi ngregel ya Mas. Aku ngrungok. Iki ketoke sik Joko tenan lho Mas. Joko. Tesih. Lah iki prasetyane sebaya mukti sebaya mati. Rosa. Iya. Maksudipun Rosa pun. Iya. Pun gantos. Wah. Lingsam. Resiko ya. Monggo. Yen ke mutan. Aku kok nek ningali pasuryane sampean niku lho Kang Mas. Gemes kek. Oh, awan iki ming bahagia lho Mas. Ati iki ming bungah rasane Kang Mas. Oh, iya nangis. Sabar ya. Lelampahan Kang kabel, Mbak. Titi men to Kang Mas. Awakmu karo ngene iki nek gandrung malah kaya mbok karo anak. Eh Mas Da, sampean iki kok ya kaya ngono to mau njodhokke kok saiki bareng anu diloke kaya mbok karo anak. Lah ya ora apa-apa ta ya. Aku kok kaya wis tua banget ngono lho. Ya ora maksudnya kan mboten tua, Mbak. Mboten tua. Umur iki hanya sebuah angka dari kelahiran. Ngono ya Kang Mas. Sing penting atine. Sampean tetep tresno karo aku to Kang Mas. Senadyan umure awake dhewe iki beda 20 tahun Kang Mas. Iya. Rasa tresno tulus najan neng kubuk asmara. Aku ngrungokke kok malah kaya lomba maca pat. Panem Bromo. Kapunten, Dek. Soale boten tau. Kula pokoke marem sanget lho, Mas De. Dalu menika kalian Kang Mas Kimpul. Oh, sesuk melu neh ben ketemu terus. Iya, sesuk pokoke melaku terus. Heeh. Ngopo melaku? Derek jenengan. Iya. Kula ngenjang dimodali kat kersane usaha kados jenengan ki Kang Mas nggih. Iya. Kula kiremen nek wonten piyayi tesih agung anem. Kula kiremen nek anten piyayi sing tesih agung anem ngaten iki terus nggadahi usaha piyambak kados jenengan iki lho Kang Mas. Sejatine wong urip kuwi ora sing penting ora isinan. Sing penting ora isinan kuncine yo Kang Mas. Ora isinan pokoke sing penting selagi kuwi halal. Sing penting halal dilakoni. Ya Allah. Podho alpan kuwi nek ora gamel yo proyekan. Sing penting ngono Kang Mas. Proyekan ketambal ban. Kuwi ketok kabeh gaweane ngono kuwi Kang Mas.
Sing tambal ban mau ndi? Kae ngene kae Mas. Lah kae mugakno amet isih cempreng oline, Mas. Iki kae iki bakul ban kanisiran. Ono. Aku ra wani-wani engko nek disilet aku nek ning ngandinge. Nek kanisirane disilet, Mas. Oh to. Heeh. Wah, girte aku. Ayo, moga kakan gunem tanpa gunem. Dikawake. Silet, Mas Dan. Oh, digandrung sih. Mboten, dadi pamirsa iki ndak kesuwen-kesuwen ngoten. Dadi langsung. Ora. Mengke nek nganu ten genan napa niku netizen-netizen niku nggih. Nggih, ndak kesuwen. Jane iki digul. Heh? Kowe kek kepripun iku jenengane badhe ngatasi kepripun Kang Mas? Tak kok ya jenengan ki wanuh-wani ning ya sejatine aku gur siji karo kowe ya, Mbak. Gur siji karo aku kok Mbak kepiye to Kang Mas? Siji kowe siji. Boten-boten. Dadi sedaya kemawon ning boten. Monggo dibuka swanten monggo. Wis gek dur disengke-sengke ya. Ngono ya. Engko nek tancep kayon aku digugah. Yuk lanjut buka sorotan tanpa gamelan. Kok tanpa gamelan? Ngomong maksudnya buka sorot diringi gamelan. Oh iya. Saduk lho. Aku ki jane isih pengen guneman sing kira-kira karo awakmu ki. Anak jempol ki unik. Ning iki wektune wis diungkap yo Kang Mas. Hah? Yo ra apa-apa. Kudu satsep. Heeh. Soale darurat. Iya. Yen liwat. Yeah.
Hai Pul. Saiki kupokai kebak cerita wayah wengi nganti gagah. Iki mau suaramu kok ora metu. Aku nek bengi iki. Wis tak koyo ngene kok ora metu kepiye to, Kang? Ya metune kok dipeksa, ya kan omongso. Dipeksa? Nek ngono aku ki kudu peksa awakmu. Pan gitar Spanyol. Gitar Spanyol jenggule macan. Boten. Ngawur nek. Awakmu ki saisane ngono lho. Ki saisane ngendika ngono karo kanca-kancamu. Ning nek tak cedhaki kok ling gegel-gegel kaya ngono anyep kabeh. Ya kuwi mempertandake nek aku ki wonge ora ngono kuwi, Mbak. Dadi oh ngono. Ya setia. Setia. Pol, percaya ta iki? Mas De. Ngono, jempol. Oke, sip. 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 Oke, lanjut. Menika saestu to, Mas De? Iya, estu. Sip. Monggo. Jempol ke jempol Semar. Cetetan. Kenggo transport Mbak Nurdiana. Iki Diterakan sembah nuwun rezeki kula lancar Mas Dayung kula amin. Sehat-sehat selalu. Niku kagungane sinten? Nggih, ngantri bek. Pendahane awakmu mau. Jarene tresno nemen karo aku to, Kang Mas. Iki jatahmu tak nggo, iki nek dienggo wong wedok kudune lho, Kang Mas. Waduh, kowe iki nggo mbayarke bos ta. Boten. Nek duwe bojo ki ora akeh-akeh kaya ngono kuwi. Dadi sing kene arep nampani sing kono ya bengok-bengok to, Mas. Ya yang namanya adil itu tidak harus sama. Oh. Ono. Ya. Terangkan. Ya kudu adil lho, Kang. Iya. Ingin ngaturake sembah nuwun Mas Da, Mas Kipo. Matur nuwun Mbak Nurdiana. Kucingan sawet ta wis. Wis tau nek kono suarane apik ra iso diece. Iya. Ya. Pelok. Ya. Pelok 6, merok barang. Songo kok barang. Engko pelayane apik banget. Kaya pelayan wayang wong. Ayo. Songo kok pelok barang. Ya. Saya tak nyumet utut. Ya. Nyambut kene ora kancane dulu ra komplit. Ya. Ya. Tuncong bang terate. Matur sembahan Bapak Ibu saya lepat nyuwun pangapunten ke Bapak Ibu. Oh.
Manggap Sri Narteng Dalu Siniwaka Sangyo Pratase Akler neng Cakrawala Winulat ngalangu saking keng taranggono kang sumiwi waroto tanpa selong Rabu sorote pandam sumulo madang jroning pasarean nani watana ramu kalingan ngangrangan sang dia sang dia manang ku sumunggam ku Kerana semua panjang arono, kati netra nengokor apa? Oh, sabda nengokilo, ringkani koro saketer. Ini tungan nengkong lerbo sing bini panco.